Lah kok ilang? Lah sampean sing marai kok bengoki. Ya ilang adekan iki. Awas, yuk. Yo. Sementara iki sik jaranan ya. Sakira yo napa ora? Ada saya telur emak. Ada. Tak kira jeruk nih kak. Hei, bae. Oh, ya. Karo ngenteni sindane. Oleh deh gini, loh, ayo wis, loh monggo pak, buat apa? Disoting lo ya, oh, awan, nih, oke. Ayo sing biasa jatil. Ayo. Oi. Ya. Awat. Loh. Ayo minggir. Loh, kok delok jokan minggir. Wah, ojo, gak apa-apa. Ayo maju. Awat. Loh. Waduh, wis penyakitnya beras sih. Wah, ayo pak. Gerak mawur-mawuran keing jalmo kang pencadyon budalan cikra kraya-kraya pindha samudra rop. Blek ditarik pak. Ya. Awat. Ya. Wes, lo ya wes, ya ngono iku, mari aku nyuwun pamit. Kadang wis dibayar karo Pak Lan kok.